Diceritakne ing jejer Ngastina, duhkitaning Prabu Pandhu lan Dewi Kunti amarga kagungan bayi nanging wujud bungkus. Ora ana senjata kang bisa bedah bungkus iku. Kurawa pengen nyirnake Bima Bungkus lan matur Prabu Pandhu. Kurawa entuk wangsit saka dewa nek Bima Bungkus kudu dibucal ing alas Grawandahana. Padahal iku namung apus-apuse Kurawa supaya bisa nyirnake Bima Bungkus. Banjur Raden Permadi kang kederekan kalihan Punakawan sowan Begawan Abiyasa ing pertapan Wukiratawu. Raden Permadi nyuwun tulung kalihan Begawan Abiyasa. Begawan Abiyasa sanjang teng Raden Permadi, Bima Bungkus nembe nglakoni lelakune. Nanging Bima Bungkus bakal dadi satriya utama lan bakal oleh apa kang sinebut Wahyujati. Anane si Bima Bungkus ndadekake gegaring donya, bumine kaya dibelah. Bathara Guru akhire ngutus Gajahsena kanggo mecah Bungkus supaya dadi sejatine manungsa. Bathara Guru uga ngutus Dewi Umayi supaya nglatih Bima Bungkus babagan kautamaan. Purna anggene peparing ajaran marang Bima Bungkus, Dewi Umayi maringi busana lan senjata, yaiku bang bintulu abang, ireng, kuning lan putih, pupuk, sumping, porong, gelan lan senjata kuku Pancanaka. Gajahsena sirna amarga mbuka bungkus. Pecahing bungkus dadi sapetomon Gajahsena lan Bima Bungkus. Gajahsena lan Bima Bungkus padha kaget lan perang. Gajahsena dibanting Bima Bungkus lan sirna. Roh lan kekuatane Gajahsena mlebu jroning angga Bima Bungkus. Si Bungkus banjur kepanggih Bathara Narada lan kalihan Bathara Narada Bima Bungkus diparingi asma Bratasena. Bratasena disuwuni tulung kalihan ratu saka Tasikmadu kanggo nyirnakake raja raksasa Kaladahana, Patih Kalabantala, Kalamaruta lan Kalaranu. Bratasena isa nyirnakake raksasa-raksasa iku banjur kekuatane para raksasa nyawiji marang Bratasena, yaiku kekuatan geni, lemah, angin lan banyu.